Assalamualaikum bolo. Wayahe makan siang. Makan siang. Menu hari ini siang ini buatan anak wedok kabeh. Anak wedok iki sing nyayur sayur asem anak wedok seger, pinter nyayur asem. Ana jagunge barang. Iki bala-bala jagung anak wedok sing gawe. Tahu basone anak wedok sing goreng. Iki menune gawean anak wedok kabeh kono ya. Iki pindang deles. Mantap bolo. Mantap. Menu dina iki gaweane anak wedok kabeh. Oke bolo. Mari makan.